pun kula mulai ngaturaken mengucapkan terima kasih kepada Bapak RW. Tepuk tangan dulu. Juga mengucapkan terima kasih ya kepada Bapak RT. Tepuk tangan dulu. Mbak boleh bertepuk tangan sesuk jaluk sangu Bapak EDW. Sing arep dhisik, ya. Tepuk 3. Lah kok ijlong nek ngono kuwi, ya. Ayo. Tepuk 3. Sing banter tepuk 3. Tepuk 4. Guyu bareng. Kabape mangku alhamdulillah. Dalam rangkaian perjalanan kula dinten menika kula nderek kepang lek dereng ngertos kula niku ompong doyan kula namung jemblem nggih Pak. Jemblem. Kula tebih-tebih ning dadi caket wonten tlatah mriki jane wau wis ditulisi. Mbuh mantrane ning ndi? Desa niku pundi, Pak? Mulyajo. Napa, Pak? Mulyajo. Mulyajo, muga-muga masyarakate mulya lan papane dadi reja. Amin. Mulya ekonomine. Amin. Mulya kerukunane. Amin. Uga mulya rezekine. Amin. Ya Allah. Lan reja niku napa? Rame. Berbeda-beda tetap satu jua. Ngoten nggih? Dinten iki sakderenge kula crita. Riyen kesenian kentrung ken dikae kentrung ki mubeng. Dalu menika kula mubeng matur Mbah Nuwun anak-anak, artinya